Semendingan ora. Nah, los. Los iki ya. Oh, iya. Sampan gaya iki. Ya iya. Ora sing katembal cemas, sing katembal mumbul wis. So. Oh, iya. Lah aku merene pe njaluk sare lek parah. Ya aku teh nek masalah kok kita. Sempenting daerah ngendi? Ya. Pemanasane apa? Sing ngerti daerah ya, itu udah tak takon daerah takon. Iya. Aman aman. Aman ya, wis ya pe ning ngono wae. Disonggol. Aku ditarik. Oh, pun. Nah,